Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama al-qail man ahana khomsatan khosiro khomsatan man istakhoffa bil ilmi wal ulama'i khosirot dina wa man istakhoffa bir ru'asa'i khosirot dunya wa man istakhoffa bil jari khosirul manafi'a wa man istakhoffa bil aqoribi khosirul mawaddata wa man istakhoffa bi ahli khosirati bal aishi wal ma'isyati wa ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng Sang Yaning para sesepuh para bini sepuh lan sedaya piyantun sepuh ingkang kasdurawuh wonten ing Desa Nglumpang mriki. Estu para bini sepuh ingkang sami rawuh ingkang sanget kawula mulyakaken. Bektos kula takdim kula hormat kula kula aturaken dumateng sedaya para yai, para alim, sederek-sederek ustaz, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami wonten ing Desa Nglumpang mriki, wabil khusus akhinal kiram panjenenganipun Mbah Imamuddin. Yang mriki ngarani Mbah Mudin apa Imamuddin? Padha karo nggonku desa. Panjenenganipun Mbah Mudin Nglumpang, panjenenganipun Mbah Sukadi. Kadang kula sepuh Haji Tumiran Afi'i, kanca kula sakelas Mas Joko Sujijanto lan sedaya para bini sepuh estu para yai kang sanget kawula hormati. Mboten supe hormat kula kula aturaken dumateng sedaya pangembating praja satriyaning negari pimpinan wilayah Desa Nglumpang, Mbah Lurah sekalian garwa, Pak Carik sekalian garwa lan sedaya perangkat Desa Nglumpang ingkang sami rawuh estu ingkang insyaallah kita taati sareng-sareng. Kanca-kanca saking forum pimpinan Kecamatan Marak ingkang rawuh sing jelas Pak Babinsa, Pak Babin Kantipmas ingkang kita hormati sareng-sareng. Jamaah pengaosan nopo to Pak Lurah kok aneh meniki. Dalam rangka nopo niki bersih desa. Jamaah kakung sumawana putri ingkang sami rawuh. Sedaya mawon sing sami rawuh niki sami sehat wilujeng nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang nomor kalih sing sami rawuh niki sedaya pun sami kesel ngantuk ngoten nggih. Dereng. Wong urip ki lek yahene rung krasa kesel, rung krasa ngantuk niku tandane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis sajake marai angel turu kula dongake ndang oleh makhrojan dalan medal diparingi slamet rahayu wilujeng. Allahumma amin. Saderenge kula matur baris mawon. Jane iki tenanan apa ora to kok nimbali kula. Ora kualik kok. Wong sak roh kula wit kula lahir ten Marak niki Nglumpang Gontor jurusan iki kan gudange ustaz. Ngundang wong tukang ngarit kok pandi waktu iki piye. Mboten klentu nggih niki. Ikhlas sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek sampeyan supi jeneng kula Kasanun to mawon nggih. Kula kancane sekolah Kang Kadi niku ten jurusan. Nang kula terus mondok dadine aku ya rada pinter. Kula niki kancane Pak Guru Joko Sujianto niku ten SD. Lamun pateni kon mateni. Pramila niku mbok menawi atur kula mungkin sajake mboten nyocoki kalih jenengan sedaya, mboten sakti angen-angen nggih. Anggepane unine wong kaliwen perkara dingoni ra wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten dalu niki Mbah Lurah sekalian masyarakat sedaya niat kunjuk bekta syukur kalian Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa.
niat sareng-sareng ambersihi jiwa raga lan sedaya kahanan mugi-mugi dados bersih, dados suci, dados sae. Allahumma gayan ning donya niki Mbah Lurah sing abot ora mbangun dalan. Lek kur mbangun dalan serahno kasanun pokoke ning duwite dadi. Gayan ning donya niki sing abot mboten bangun omah, mboten napa-napa. Ning nyuwun ngapunten. Gayan paling abot ten donya niki lek pengin donya niki dunya hasanah sing ditata sik sing dibangun nggih niku menungso kula jenengan sedaya niki. Mugi-mugi sing rawuh niki piantun sholih sholihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Lek jenengan ajeng bangun lumpang Mbak Lurah, aja kok itung peleme pirang luwang kleru. Sampeyan ajeng bangun lumpang aja ngitung sapine pirang atus. Sampeyan ajeng bangun lumpang aja mikir sawahe pirang hektar. Ning nyuwun ngapunten, lek jenengan ajeng nata lumpang niki kuncine kursitok. Sing urip ning lumpang iki wonge barakane sapa terus kelakuane piye wis. Assalamualaikum. Nggih kula delok sedaya kabeh wong sholih sholihah. Muga-muga tambah barokah. Allahumma pengen nggih lumpang niki dados desa istilahnya dalam pembangunan desa yang unggul, desa sing ayem, tentrem, makmur, slamet donya akhirat ngoten nggih. Ora gampang niku yu. Dawuh jeneng Nabi sinten mawon wau pun kula waos sapa sing iso mulyakne 5 perkara. Dawuh jeneng Nabi niki dijamin bakal mulya, bakal slamet, bakal makmur donya akhirat. Allahumma ngaji ning rada setengah-tengah niki mboten kenek suwe-suwe Mbak Lurah. Sing sepisan ya wis malehi, nomor loro ya ora cucuk. Wis jelas lah iki wis percaya lah. Assalamualaikum. Sedaya mawon pengin lumpang niki sae tentrem nggih. Nggih. Kula ajeng nyuwun teka lek cara wong lumpang mriki agama niku perkawis penting napa mboten? Awi tekon tenan lho yu. Agama iki lek cara ning manah ning ngen jenengan sedaya penting napa mboten? Awi dosen bodhe. Dadi nek wong ngomong penting ngono ya ora gampang percaya ya tak buktekne sik. Assalamualaikum. Salam. Ten Lumpang niki mulai blebakan lor mriku ngantek kidul dhewe pinggir kali ngoten nggih enten bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten. Saestu to? Musola langgar ngoten nggih enten. Kasanun matane ora picek. Mulai bayi sobo kunglumpang lek kur langgar musola pating celenu pating trecek nggih mboten? Weh masjid apik-apik pol nggih mboten? Sampeyan ya ronggone iki. Sumerep nggih. Masjid kuwi nggone ning endi musola ning endi ngoten sami sumerep. Ya kuruh tok apa tau nyang. Ngapunten sakniki lek ngomong ke agama niku penting, ngomongne agama niku lambange simbole sing penting enten loro, siji masjid, loro musol. Ge enten Lumpang niki sedaya tiyang kabeh menungso roh masjid pirang-pirang nggih mboten? Musola langgar pating celenu pating tlecek ora penting, sing kula tekoki sampean ya tau teko. Ya alhamdulillah, berarti agama ya penting. Mugi-mugi tambah barokah.
gek nyun sewu masjid-masjid musola langgar sak nglumpang niki lek wayahe ajeng salat fardhu ngoten niku nggih sami ngumandang ni adzan ngoten Bapak Ibu. Saestu to? Ya disepeker banter ngoten. Kuwi jenengan ya bodho mireng. Dise wong kene ya ndak budek ya. Ya kur krungu tok napa terus teko. Lah ngaji ning desa sing maju kek wong wis pinter-pintere ditekoni ini culekne ya wis lho. Muga-muga tambah barokah. Kula iki masih yai masih dosen aku ya tani kok yo nyun sewu. Sosok jam 3:30 sore telu punjul sidin niku ora ngadan ngasar nggih mboten. Nyun sewu aku sosok jeneng sawah sosok sing ning Tegal golek ramban. Masjid musala ibadah lepeh isik repot ning sawah rumahan hayya 'alas shalah lha kok cangkeme muni adane yo ngoten niku marai nyuwun sewu awake dhewe jerene dalu niki ajeng bersih-bersih dalu niki nyuwun sewu awake dhewe arep nata donya nata akhirat mergo dawuh jeng Nabi siji lek pengin nata donya apik donya slamet ngakhirat siji perkara agama kok gatekke insyaallah sukses donya ngakhirat Allahumma amin Allahumma amin daya mawon nggih hoi assalamualaikum ngajungo wong sakmene iki sapa sing rumangsa ndak didosa blas ya. Ayo ngajungo lek wani kowe. Ayo sapa sing rumangsa ra didosa blas jajal ngajungo. Lah apa remangsa mulai wis kiai ben bengi ngaji, dosen isuk mulang maca kitab kaya kasanen masa ora didosa. Akeh opone sing ora kiai kaya baramu alah saya nemen nggih mboten ya kuwi marai desa reget ya kuwi marai ati reget ya kuwi marai donya ruwet mergo awake dhewe kakean lah wong saiki sapa lho sing iso endok saka dosa sak nggon-nggon disampar disandung tindit digendong disunggi dikasak diabungi awan bengi. Lha kuwi setan gepeng HP iki lho ra. Lah kuwi ora marai dosa tok. Nggih mboten? Oi, nggih mboten? Lah aku iki sok-soke mulai ngaji jam 2 bengi luar kota teko omah ya iseng-iseng buka HP. Terus kok direkam cah tak deloki lah sir war delok oleh ku ngaji lah sing metu lho cah edok katoan cekak. Lah dalah. Wis kadung metu ya tak delok. Dosa ora. Opone sing ora kiai kaya baramu saya nemen. Allahumma sholli ala Muhammad. Ning jerene iki delok pengajian halal napa niki bersih desa. Emos lek kaya mbuka TikTok. Lek kaya ndak tiker lho tok kormu. Allahumma sholli ala Muhammad. Daya mawon nggih. Lek trepengin nyuwun sewu nggih dandani nglumpang nyuwun ngapunten. Mergo awake dhewe jaman kaya ngeten ora ning wong iso endo sangka dosa. Upama kula didoi carane ngresi dosa ben dinten ge uripe ben bodho penak atine ayem donyane makmur swargane slamet ngoten sedaya purun nggih. Saestu to? Bismillahirrahmanirrahim. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sopal ngabdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat bil jamaati sarta ning berjamaah kala mengko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikatihi malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa buang sira irfa
tak ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulane ingsun hatta yak budu sahingga padha nyembah sapa kawula sahingga padha salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kali suci alhamdulillah mbok paribasan dosane awake dhewe kan banyak cenger credet lahir gluput dosa nyun sewu ngantek tuwek niki awake dhewe gluput dosa pokok janji cek gelem jamaah neng masjid neng langgar dosamu sepi wae di ngapura karo Gusti Allah Allahumma kok ngarep kene rasa mungkali kesuwen engko kene ning dalan penak kowe kaya ngono rokoke urung eneng wis ngono ngitan kula niki mboten tau ngombe ning adati ladeni matur suwun nggih biasane kula tolak mboten pun ndang nyaman ngalih nambah dosa ning wong maca penak-penak Assalamualaikum lah kula iki kan ya wis rada tuwek to Kang Tum dadi ya gampang lali ngeten iki Assalamualaikum sedaya mawon niat bersih diri bersih desa nggih ya ngresiki atine awake dhewe ngresiki dosane awake dhewe alhamdulillah carane gampang nyun sewu lajeng tekon sedina sewengi melok jamaah ning masjid ping 5 gaya nenteng abot jujur eleh abot ya to Kang padha karo aku ning mbok kula nyun tulung to ya ora ketang sedina pisan ayo dilangke tenggene masjid melok jamaah insyaallah Allahumma lek iso nyang pisan tak dudoi wektu sing ora paling ora repot ki maghrib nggih mboten lah aku ki apel kene iki rame niku lek maghrib kok ya nggih mboten maghrib ki arep repot apa arep genduren ya rong budal arep nyambut gawe ya peteng delok TV ya ora usum nggih mboten masjid dan hayya 'alas shalah kuwi artine hoi ayo do salat do donga ya ranyang ya kula dongake muga-muga bar pengajian iki masjid musolane rame nggih jamaah Allahumma syukur lek iso ping pindho syukur lek genep ping 5 alhamdulillah yo lah mbok dosamu akeh sepira lho cah-cah kene pokoke sing gelem ning masjid desane insyaallah tentrem Allahumma pomo lho nggih maghrib wau kula melok jamaah ten masjid mriki kabaroi maca takbiratul ihram lagi usolli fardhu maghribi salasa rakaatin makmuman atau imaman Allahu Akbar Pak Guru Joko rungono tenan iki ora eneng jeneng SD ngene iki nggih sama lek pengen dosane resik ngasar kowe penak tenan krungu adzan maghrib sajadah ndang digeret ning masjid lah mbok rubuh gedang to paribasan nyun ngapunten pokok niate ikhlas tenan ngawula ten gene Gusti Allah awake dhewe lagi kabarohe maca takbiratul ihram Allahu Akbar pomo maghrib wau kula melok jamaah mriki lagi Allahu Akbar Gusti Allah ing bengoki malaikat to malaikat ingsun jawaben to mi aja meneng ewe ben malaikat ingsun kalau kasanun cah pandewatu salat jamaah maghrib ning masjid Nglumpang dosane kasanun sing gadel mulai dlamaan tekan bun-bunan mulai bayek tekan tuwe sabolone wong sing melok jamaah ning masjid ke irfa angkaten guaan yang langit ben kasanun sak bolone lek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci alhamdulillah
urung maca apa-apa lagi Allahu Akbar dosa entek resik gasik arena Allahumma mulane kula ki bendina ngimami ning masjid nang kula masjid kapan wis Allahu Akbar aku ning ati wis mesam-mesemelah dosa resik alhamdulillah. Lah ngono ya cah nom-nom jaleng ngono bar takbiratul ihram mulih iki lho. Duweng kling sikilmu karo malaikat. Mulane kula bendina ngimami ora tau maca Fatihah tak lagu-lagone kaya sing kira utawa maca surat sing dawa-dawa apa ning tarwih dhewe iki. Aku ya kul kul. Nyapa sing penting nek ya nyang nggih mboten. Wis ora nyang harus ditarik puluran gawanane telo. Wong kemelecing ora. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga bersih barokah nggih. Nggih. Wis tomono wong numpang kabeh sing kaya ngopo lha mbok paribasan ngaji iki glupru dosa janji sik gelem ning masjid dosa di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma ngoten niku lho, muga-muga tambah barokah. Kula maca Fatihah ya biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae wong kene ya tau nyang. Lah aku mangke kur ngetes lho Pak Lurah. Arek otomatis amin ya layak to desa nglumpange mening sembarang-barangi mening dikai barokah lha tre padha sregep jamaah alhamdulillah lha sing meneng iki lha tre ra tau nyang dadi lha ora beda tahlil iki lha ra tau nyang apa iso nyauti lha iki mare otomatis alhamdulillah ya tak balenane neh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Gombal iki digawe-gawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu mawon nggih. Nggih. Ayo lek trekene pengin tentrem sak anak putumu slamet mulai cilik kenalno agama, dalane agama siji masjid loro musala langgar. Mboten enten dalan liyane. Insyaallah diparingi bersih sedaya. Allahumma amin. Allahumma amin. Daya mawon nggih. Oi. Masjid bangunane mening-mening, langgar mening-mening. Yo. Wayah jamaah kabeh minggat kabeh. Ngono kok pengen tentrem. Kula dongake tentrem murah barokah. Allahumma amin. Gus mawon gatoske agama nggih. Insyaallah mugi-mugi tambah tentrem, tambah makmur, tambah ayem, Bapak Lurah mawon nggih. Nggih. Siji ngresiki dosa. Assalamualaikum. Wong sakmene iki ngacu sapa sing ra tau di masalah urip. Sing ra tau susah ngono sapa jajal. Nyuwun sewu, wong niku lek kakean masalah, lek kerep susah tandane kakean wis to. Wong niku lek tandane kakean masalah itu karena banyak salah, karena banyak dosa. Mula carane siji, awake dhewe nyedhek agama eneng cara sing paling gampang dasar hukume ya fardhu ya wajib nggih nata anak putu insyaallah nambahi barokah panggesangan kita sedaya. Allahumma amin. Yo sedaya mawon bar napa niki selan niki bar bersih desa rak bodho pengin tentrem ngoten nggih. Ayem ngenten nggih. Amin. Allahumma saya tak tese Pak Lurah lek ngomong. Wong lanang meneng. Assalamualaikum. Upama lho Bu tembung upama ning sing tekok yai ge ya rada malati. Aja ngapusi. Assalamualaikum. Iki kur tembung upama ning kenek balik nyun ngapunten umpama garwa jenengan bojo sampeyan putrane jenengan mantu jenengan
putu jenengan bocah iki khusuk gek sregep jamaah ning masjid ngoten atine sampean nggih ayem kupingmu rungokno wong lanang iki lho kena dibukteni nggih mboten mandha wae dhewe niki wong lanang-lanang sregep ning masjid wong wedok ki ayem mula ngayemne bojo Pak ora usah pokoke duit jamaah wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tambah barokah. Allahumma ke upama lho yo bojo sampeyan, anak sampeyan, mantu sampeyan, putu sampeyan bar ngisak bar maghrib niki nongkrong ning kafe. Dek mulih-mulih jam 2 jam 3 bengi atimu seneng apa senep? Kupingmu rungokno lek arep nyenepi rumpang bodho kono nongkrong ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Daya mawon nggih. Barokah, barokah. Tentrem. Allahumma daya mawon insyaallah bar napa niki pengaosan bersih dusun niki insyaallah bersih lahir batosipun. Allahumma lajeng teka nomor kalih. Lak 5 ta, Mang? Siji apa yo, Mang? Lali aku mau. Ya, nyun sewu nomor kalih nyun ngapunten man sapane wong istaghfar ngremehake sapa wong bil ilmi kelawan ilmu wal ulama ilan ahli ilmu khosira mongko rugi sapa ngati nang perkara nata ati atine ra padha pengin tentrem demawon nggih nomor 2 lajeng teko nek sampean pengin tentrem kabeh pengin makmur sregep jamaah ten masjid nggih nomor 2 lajeng tekon cara wong numpang mriki ngilmu niku penting napa mboten kurang kompak lek cara wong numpang mriki ngilmu niku penting napa mboten wis ta ya bengawa sing seru wis ta omongne wong kula niki peneliti Mas yo Kyai ene wong ngomong penting nek aku yo urung gampang percaya bubu. Nyun sewu ilmu wau penting nggih. Piantun nglumpang mriki sedaya mawon putrane rak padha disekolahke. Nggih mboten? Dipondokke, dikuliahke ben oleh ngilmu sing baro. Gek ngilmu wau dasare nggih gek nyun sewu. Wong nglumpang mriki nggih pun enten sing syukuran. Beleh wedhus po beleh sapi. Nyewa sound sistem puenak ngeten iki nyewa terop terus undangan wong sak kamituan po separo desa mergo putrane tamat SD utawa MI ngoten nggih mboten dereng enten dadi cangkemmu ngapus ya cangkemmu ya wis tak unggahne sithik saiki nyun sewu tak unggahne sithik Kak Mudin. Wong lumpang mriki nggih pun enten sing syukuran sing kaya kula tekone bleh wedhus apa bleh sapi undangan po ater-ater po nanggap apa mergo putrane tamat SMP po sanawiyah po SMA po SMK po aliyah po katam kitab ngoten nggih dereng enten astagfirullahaladzim kula ajeng tekon yu assalamualaikum iya kula ajeng tekon kabeh marak pengen oleh berkah nggih nyun ngapunten bojo iki penting ora? Ya. Lek kuwi ora usah tak tekoni mergo wong numpang iki janji oleh anak mantu, janji oleh bojo masuk ora patek ganteng kok celeng gemes ngene iki. Kabeh ra padha syukuran nggih mboten? Woi, ngundang yai, ngundang sembarang donga ater-ater mengingoni wong pirang-pirang syukuran. Mergo oleh bojo gek bojo kuwi penting. Mula kok syukuri alhamdulillah dadi bojo sing barokah. Lah buktine barokah iki wong rabi jenengan ya ora ndek apa-apa ge ya ora patek ganteng mergo kok slameti mergo kok syukuri alhamdulillah dadi garwa sing barokah. Lah buktine barokah nyatane ya iso dijak gawe omah kena nyekolahne bocah-bocah kek bojo lek barokah yo nyelot tuwek dolan nyelot ganteng nyelot ayu alhamdulillah ngono aja batin reno-reno kuwi
Assalamualaikum. Kayak kuwi dadi bojo sing barokah, terus ngilmu wae nggih penting nggih. Kayak wis bodho oleh barokah ngilmu porong. Lah mergo ora tau slametan. Ora tau syukuran babar pisan lho Pak Lurah saniki syukuran desane tentrem alhamdulillah. Lah barokah niku perkara barang gaib ziyadatul khairi minallahi taala tambahin kesaenan nggene Gusti Allah. Lah terus nyun sewu lho Pak Joko mesti roh. Nggih. Kula niki Pak Joko Sujianto niku rak kanca kula sak SD biyen kepala sekolah Pak Suyono guru teladan. Aku putrane wong pangkat. Kula iki sekolahe ora patek pinter. Aku urung tahu sekolah SD ngantek kelas 3 urung tahu aku oleh ranking 17 aku. Bu aku yang jurusan ya koncone Kadi Mudin ya. Biasanya ya rada pinter aku nah nyun sewu wong sane ngalian kuliah Komria urung tahu elingku biyen ning sanawiyah kelas 2 ati oleh ranking 2 aku bareni alah aku marung kowe mbok ning romansaku aku iki dikai barokah ilmu. Sumpah. Aku dikai barokah ilmu. Lha iki bilake wong pandi waktu. Yo, aku ora tau sajegene urip kok tretekan ngempiti map golek gawean ora tau blas aku. Sumpah aku. Mulang ning jurusan diparani kon mulang ning Mawadah diparani ning omah kula dadi dosen dikai SK ning Pandewati dikeki kok malah-malah. Lah ndre oleh ilmu barokah dhewe. Pengen iki bayar luwih 20 juta asem aku. Tekan tuwek bature sudah pensiun ora oleh pensiun. Lah mergo barokah ya. Muga-muga nular. Allahumma ngene ben bengi ngaji mubeng donya aku wong Pandewati ki ora tak pinter critane pripun Bismillahirrahmanirrahim. Mergo ilmu iki penting kula iki ngajar ngaji biyen belajar ngaji ora nganggo umi Iqra An-Nahdhah kaya cah saiki mboten Pak Lurah. Zaman kula ngaji Quran niku pertama niku nganggo kitab jenenge turutan. Wong kene ngerti ora turutan. Juz ngamas surat An-Naba sampai An-Nas juz 30 niki kula ngaji ning Langgar Angkring ngene yai kula Pandewati. Alhamdulillah kula ki ya katem ya rada setengah hafal. Jenenge mbokku lho. Wong desa kisah-kisah oleh anake katem turutan lha kok slametan bleh jago. Kuwi yang Langgar, "Ih nyun pandonga kasanon katem turutan." Alhamdulillah. Lah wong saiki ra nyepelekne bodhoan. Nggih mboten? Nggih mboten? Nganggep lek wong lumpang urung nganggep ngilmu ki penting putrane urung padha dikirim tenggene madrasah, tenggene pondok, tenggene sekolah. Haihata jauh dari harapan. Muga-muga mriki sedaya nyuwun ngapunten wong sing seneng ilmu dhewe mawon nggih. Muga-muga kula dongake barokah. Allahumma ya lek wis oleh ilmu wong kuwi barang penting wong tuku sawah dislameti oleh bojo dislameti wedhus sapi manak dibrokoi lho. Nggih mboten? Ya ora? Ngono kuwi lho mboten nyepelene. Saiki assalamualaikum. Assalamualaikum. Ilmu wau penting nggih. Insyaallah lebone ati tenan tambah barokah. Allahumma kek nyun ngapunten nomor kalih Pak Yai, Pak Guru, wong tukang mulang agama termasuk Mbah Mudin pemuka agama niku penting napa mboten? Sopo sing nyepelekne siji ilmu loro wong alim termasuk wong sepuh nyun sewu bakal angel nata donya akeh nata ati dhewe mawon nggih. Iki bocah cilik iki kan ngali iki aja rame ngono Pak. Malah kon ngali bocah iki rame ngomong lek iki lek ngali. Rasa ngedal rame wong. Arep koyo druwo mitoni. Assalamualaikum. Nyun sewu. Nah, yang pertama mementingkan agama, yang kedua ilmu dan ulama termasuk pemuka agama. Niku penting mboten? Wis. Wis aja ngene kono ae.
Guru, Pak Yai ngimami langgar, Mbah Mudin wong ngurus agama penting mboten? Lek wong lumpang urung mentingne yai, urung mentingne ustad, urung mentingne mudin, aja kok arep-arep desamu tentrem. Nyun sewu, mriki niki sosok ya tasih enten wong mati ngoten. Tasih enten nggih. Lek enten wong ninggal ngoten sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Wong kok ngantek gething nyepelekne mudin ngati-ati disikne kowe. Lah kuwi asistene malaikat Israil. Lho lek sing ora cetha nyun sewu disiarke ten masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah ngaturi Mbah Mudin lek ora katukan cekak karo kaosan singlet. Kek bengok koratan, "Din, gayamu teko." Wah, kualat kowe wedhus jaman. Diomongi, tak ketoke tau nglakoni. Daya mawon, nggih. Nggih. Nyun ngapunten, kula melih tenan iki perkara. Jadi gini Pak Lurah sejarahnya. Seluruh jabatan yang ada di desa yang langsung diberikan gelar oleh wali Imamuddin, pemimpin agama. Imamuddin asalnya, pemimpin agama. Niku nyun sewu wakiling Gusti Allah. Ten kene niki kan nata perkara agama ngantek wis mati kon nuntun Mbah Mudin nggih. Lek ra iso ngaturi ya diwarahi karo Kiai Pandiwatu. Nyun sewu Mbah Mudin, anggen kula niki waos pindah badhe sumerep panjenengan. Kawula dipun utus lingkungan Sisuta, Sinoyo, Sidadap kapundhut kaliyan ingkang mawas alias tinggal donya. Kasuhan lingkungan jenengan bukti mayit sak cekapipun. Ayo menak to? Ayo menak, insyaallah barokah. Allahumma guru, ustadz, yai, imam, wong sepuh-sepuh penting napa mboten? Saya mulai dari orang sepuh niku termasuk wong alim. Lek kene desamu pengin tentrem Mbah Lurah, lek ning kene jek ening wong sepuh, jek ening wong tuwa, terutama wong tuamu dhewe. Mulyakno ajenono. Daya mawon, nggih. Nggih. Pun to desa lek pengin tentrem, pengin ayem, pengin slamet lek ning desa mriki jek ening wong sepuh. Wong sepuh niku pinter napa mboten, sugih mboten, ganteng mboten, pokoke sing penting lek pun sepuh niku termasuk kelompoke wong alim, wong kagungan ilmu, kedah dipun mulyake, insyaallah desane dadi tentrem. Allahumma nggih tiyang sepuh wau nggih penting. Pak Yai nggih penting. Nyun sewu iki umum sik bar boten tekonane. Lek cara nglumpang iki riyaya dhek nggih bodho sejarah. Nggih to? Nggih tenggene tiang-tiang sepuh niku. Nggih tenggene Mbah Yai. Nggih yo nggone Mudin. Ngono iki yo nggo gawat. Ya ora ketang setahun pisan iki lek trewi iki penting boyo kok sejarah iki kok jaluki donga, kok jaluki ngapura. Ngoten lho nggih. Nek yo cocok karo gelang ngono yo. Moro nyanggone wong tuwa ya belas ndak nggo-nggo. Ya moro nyanggon aku ya nggowe. Sak RT ki wong 33 rombongan. Alah kok nggo gula ki 2 kilo. Iya ora ngeling-eling, ora ngilang-ilangne ya ditambahi roti monae loro. Sing nyangke ketua muslimat ning Aryo aku ya. Nang aku kan yo Kiai Apian Pol. Ayo monggo Bu pinara aku ya ngono gerutuk rek. Lah kok gula 2 kilo. Yo lah kok ngono kuwi ning burine ki anake cah cilik-cilik ki cah 18. Lah aku yo mak teratap ngono ya. Nah aku rumangsa aku ndak ndek dosa karo cah cilik-cilik ki lho. Parane kan, ayo monggo Bu pinak ning nggon kuwi ning setengah jam saking lek ngurmati aku. Jajan 7 meja entek resik kasih. Yo aku monggo tirahapi aku ya ngono ya karo ngelus dodo ya. Engko tamu bare piye aku ya. Ngono iki nyus jenenge anake ning sing umur 2 tahun 3 tahun. Tolane kok anak tuyul. Mosene sing mungkruk meja bareng. Lah dalah nyoblokne rodong sisan aku ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gula 2 kilo ngijoli rodong sita.
Ngono kuwi ibune iki nesu aku ora. Bocah te aja ndol aku kan Kiai Sabar pol. Aja lontreyo cah cilik aku ngono. Aku ning batin ya tak ketak-ketak kok. Ora ke bunyaya bodhe lek. Ya kaya mbok pocane anakmu jadi iku lorong. Pun setengah jam aku ngene pamit ya kowe nak ketuane lek pamit. Entok itu yang nggon batin ku ngamploki kok nyapuk ya. Nyun sewu Pak Yai nggen kula sejarah silaturahmi pun cekap nyun tambahi donga pangestu kepareng nyun pamit. Lah aku kan Kiai Wicaksono Pol. Yo nduk tak dongane Banyu Mili ya. Mangkat selamat ning dalan selamat sak paran-paran selamat teko omah kabeh selamat sak anak putu kabeh pinaringan selamat. Amin. Behian termulai karo kowe kan rada isin jajane entek tangene aku. Lah kok anake cah 18 sing ndak gelem mulih malah nyedek ning nggon aku kene. Iki nyapa to cah-cah iki aku. Iya, jaluk sangu saja iki. Bocah ibu-ibu muslimah saiki kan gledhe-gledhe. Bodhoke anake bodho dikalungi tas cilik-cilik. Lah kuwi lho wong yo nglakoni kok roh kae kiyaine ya. Ngono ki ning sing ekstrem ditulisi kota amal. Alhamdulillah ben aja ngantuk soalé niki sekedap malih Jawa. Kula ngenten iki kok omah mata aji penerangan Pak Lurah kowe piye. Wong tadi malam berminggu-minggu ning udane udan. Kula teko riko ya terang dul Menteri Kiai Barokah rene. Assalamualaikum. Pun lek tre wong sepuh-sepuh pengen uremu barokah tekan tuwek ra tau lara kaya Kiai Kasanun. Tekan tuwek rezekine lho lantur gek nyun sewu sehat lahir batin. Kuwi syaraté kon loman Mbak Lurah. Wong sepuh niku Kang Tumiran. Pokoke loman sampean tekan sepuh rezekine kudu sehat ora lara-laranen. Ngono ya. Lah ya jenenge bocah 18 ora mulih untung bunyahe arep bodho wis tak omong cepak duit sing akeh aku. 80 dol aku, tonggo-tonggo 1000 aku. Iya 80 tenan aku. Ngono kuwi ta 6 kebo lek aku cepak ya. Alhamdulillah ngono. Jajan dah wis. Karo bunyai tilungi samplop. Bocah saiki cilik-cilik kari gledis. Lah mosok teko ngemper ke campur wis arep buka amplop. Nek tak inteng kuwi. Lah kok dhek iki bengok bareng Jawa Lurah. Yo, kiyaine sultan ngene ya. Alhamdulillah le dongano sugih mergo ning tanggoku sangune kur 5000. Mulane lek tre pengen bodho sehat tekan sepuh bodho nyangoni ora usum Mbah 5000 saiki. Minimal 20. Kula dongake sugih sedaya. Allahumma dongane cah cilik-cilik mandi lah ngono ki lek kaya ndak gelem mulih ning luar masjid kene ning sarsawa cilik bodho ndonga. Muga-muga bodho ngarep Mbah Nun jeng urip jere. Lah mergo sangune 30 ning lek sangune kur 5000 ndang bongkol kowe ta. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek ning mriki jek enten nyun sewu yai, jek enten wong urus agama, jek ning wong urus sekolah, jek enten wong sepuh terutama wong sepuh sampean ora sah ngel-angel bersih desa jenengan mulyane jenengan openi sing sae dhewe mawon nggih. Nggih. Oi. Lek jek urip mulyakno ning donya ora ketang setahun pisan paranono syukur nek iso nyaosi. Allahumma mulih ke Jakarta kerja pirang-pirang puluh tahun mobilnya mening handangane api HP-ne patang meja lho abane kebal sejarah gone wong tuwek ra nggo gelas ora pamer gelang nggo daya mawon mugi-mugi niki dados peratosan kita sedaya muga-muga iso mulyakne tiyang sepuh daya mawon nggih. Ning lampun sedok nek wis ora ning wong sepuh ije wajib dimulyake dhewe mawon nggih. Ora ketang setahun pisan ziarah ana, ora ketang setahun pisan sedekah ana, dongakno yasinana tahlilono fatihah ana fitah ana dzikirana. Ngoten lho nggih. Aja urgang nggih. Nah tak tekoni aja cara iki nyun sewu cara nglumpang aku lumpang.
wong mulai lor ana bleban tekan kidul pinggir kali kono. Nyun sewu. Lek cara kene iki lek arep poso Argodono ya enten ya wong slametan megengan. Tenane. Ya gawe ambengan leluhur ngoten iki kok. Mening kuwi terus nadol. Lek setahun pisan nek kowe ora gelem kirim donga, ora gelem nyodakohi kalih ngene wong tuamu. Eleh, entek warisanmu saurunge mantu. Lo dongake tambah barokah. Allahumma Masa nyelameti setahun pisan yang ngundang Yai Kasanu kan mimpin tahlil, mimpin yasin. Alah ingone iki soto. Ngono lek soto nganggo iwak pitik wong ndok dicacah wondas. Suki-suki wae ngono bae dicocok ning blewet wedhus golek kaulan golek sapi. Alah insyaallah tambah sugih. Allahumma ayo enggak ndonga ya ora enggak. Dongane nedin aku. Yang mudine pun aku cah. Lirboyo. Dongane ana ingone soto ora enggak. Tak suge udah mlecing wae. Lo dongake tambah barokah. Allahumma bolo wong lanang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek cara ngrumpang mriki wong kene rada tengahan arep pasar bodho ya bodho ziarah kubur ngoten. Tenane ta? Mending terusno kowe. Lah lek sampean setahun pisan ora roh kuburane wong tuamu ora roh sing cikal bakal babat lumpang. Oh ngati-ati letuh desamu akeh musibah kowe. Lah kula kan kerep sering ngaji ning daerah sing rada keras nang Sragen ngulon. Nunjo bantah. Nyapa lho wong wis mati dadak didongane dadak dislameti dadak disiarahi. Aku masih ngene kaya rada tuwek to Kang tuh. Nah, ceritane sampean nglumpangi tak ngono biyen. Kecamatan Marai termasuk Gontor ki wonten ngendur saya. Asale alas geledekan gong liwang-liwung. Sak kecamatan Melarai desa sing paling angker ki alase manggone ning Lumpang. Yo wis tak munggone demit ilu-ilu Banaspati glundung pringis wewean medon tuyul mulai dalan mengidul kono sampai jutun lepakan lor kono isine mulai sik dekep ndondasmu lho. Assalamualaikum. Karo para pini sepuh karo para yai karo wong sing cikal bakal desa Lumpang Gontor mriki ditirakati, dipasani, dileki, diwiriti, disedekoi. Nuli disuwunke kalih ngene Gusti Allah, nguliti babat. Saiki matamu ngeno. Dadi karang poman pecukilan ayem tentrem kaya ngeten iki sakniki kabeh jin demit lulu Banaspati priprayangan nyiprit mingkat saka Lumpang Gontor jurusan. Kuwi ora mergo idumu le. Mergo lek idumu wis ora mlonyoh. Kaken lek nguntal pitik potong kowe. Daya mawon nggih. Niki dongane wong tua biyen mula Mbah Lurah setahun pisan nyapa to ngenekne bersih desa. Ngirim donga ngurmati karo para dhuwur sedaya. Nggih. Oi. Mulakno sedaya mawon nggih. Lek jeneng wong sepuh ayo dimulyani lek sik sugeng sik urip lempun sedo awake dhewe ya iso korban. Lah kok kowe ben dina ziarah walimu ben donya. Neng nek wong tuamu dhewe wong sing cikal bakal kene ora mbok parani. Lek ngentek-ngenteki ragat. Muga-muga tambah barokah. Daya mawon nggih. Oi. Oleh lurah wengi. Assalamualaikum. Mriki pengin pembangunan terus sae nggih. Tentrem nggih. Murah sandang pangan daya mawon. Allahumma siji sregep donga salat liwat masjid, nomor loro lek ning wong sepuh ning yai do dimulyani diajeni nggih. Nomor 3 ajeng teko kula. Pemimpin iki penting ora? Tekon tenan aku pimpinane penting ora? Mansapane wong istaghfar remehake sapa wong birru asa iklawan pira-pira pimpinan
Khosira mongko rugi temenan sapa wong adunya ing mekoleh donya. Assalamualaikum. Ratan halus penting mboten? Dijawab, ratan halus penting napa mboten? Omah api penting mboten? Mobil api kaya nek kuwi penting ora? Mboten. Ora normal kowe berarti. Nyun sewu ibu-ibu, kalung gedhi dawa penting mboten? Dalang gembrembeng penting ora? Ali-ali pletor penting ora? Lek sampean pengin oleh donya jawin jeng Nabi Sinta, aja nyepelekne karo pemimpin sinten mawon sing mimpin dhewe mawon. Nggih. Nggih. Nek pemimpin ki lek ning desa kuwi cilik dhewe jenenge RT. Nggih ta? Mriki nggih ten pejabat jenenge RT ngoten nggih ten. Alhamdulillah nyun sewu. Ning Lumpang mriki RT niku bengkoke manggone enten pundi? Dadi tekoni aku ya ora tau rene lho. Mboten enten. Lho nyun sewu Mbah Lurah iki eneng sing kelalen iki eneng undang-undang anyar sing ngatur bengkok RT. Kula siarne nggih. RT ki bengkoke ratan ngalor idul lho. Lewat idul kono ngulon mubeng desa iki bengkok RT, matamu ngetno bodohan. Matamu ngetno. Tanggane umbul-umbul karo bendera. Nggih mboten? Gayane pirang-pirang oleh SK bengkoke ratan alias rening bayare. Yo sepelekno. Ayo to sepelekno. Kangilan lemu golek pengupa jiwa kowe. Khosira dunya. Wong kok ditata angel nyun sewu. Lajeng teko cocokan karo ilmu Jawa. Ning lingkungan sampean nggih enten wong ki apik elek salah bener butuhe kur jero wengkel ge angel ditata ngoten nggih enten. Wanti teni wong ngono ki biasane golek ekonomi angel. Ngingu wedhus lho 7 taun ora manah. Ngono lho wedhus lanang kon manah iki. Nandur pari kur potong leher. Sane ngalah apik pisane kebanjiran. Oh mergo nyepelekne karo pemimpin. Lah mosok dia didhawuhi karo Pak RT kur tak nggih contoh upama. Ya acara ngeten iki. Bu, jeng malam Senin Wage. Sesuk iki Senin Wage. Iya ta? Wong iki ndak ngerti dina tenan bodan. Kudu pikun gawe. Sesuk ra Senin Wage. RT perintah, Bu, jeng malam Senin Wage diaturi tindak dateng bali desa. Mergo ajeng enten pengajian sing ajeng ngaji jenenge Kasanung. Peh sing ngomongi RT gape ora. Ngetne ora malah ndeloki YouTube. Arep cekake. Lah RT ini kan yo sabar pol RT Lumpang pejabat. Bengkoke sakmono dawane ora. Sabar ya mun. Lah ngono iki mosok serati gape iki sak RT ya sabar. Pun nggih Bu nyun pamit nyori yo. RT mulai krungu karo bengoke karo blenyoki bengkoke ngono. Nolongso alah perintah ora digape. Lah mosok RT niki seminggu ora ketok lha wong wedok sing nyempelane iki ngadeg cengkilak. Nyandi RT yo. Mandak raine RT. Perintah. Disumpahi karo Kanjeng Nabi tekan tuwek bengkek ora kuat tuku ali-ali. Khosira dunya. Daya mawon sing gampang ditata nggih. Nggih. Apa nek sak dhuwure bayan kami tuwa kaum lurah, camat, bupati, presiden kok nggih loloan. Negara desa ora bakal tentrem daya mawon. Nggih. Nggih. Mriki nggih enten program pemerintah jenenge bansos niku ya neng. Nyun sewu, kita omongi bodohan masang ini pejabat lho dilawi. Ngerti aturan negara. Sing catetane sing nampa bansos iki kan kok statistik pusat Jakarta ngono lho yo. Wilayah istilahnya by name by address. Nama dan alamat harus cocok betul, ndak boleh diganti. Lagi nyun sewu lho. Ngono kuwi sosok kleru wong rada sugih. Nggih mboten? Ya kuwi mari geger ning Lumpang Lor ra ngono kuwi. Lah wosol kami tuh ngerti apa lho yo sing nyateti wong Jakarta lho. Lha ngene. Lah kok goro-goro bansos kami tuh dicegat ning Pertelon Lor kono.
Sing nyegat wis rada setengah tuwek ya eteh. Kok mandek kowo. Jajal aku tak takon sing oleh bantuane wong sugih-sugih kaya bolomu apa wong randuwe kaya baraku lho. Yo, kami to wis ngempet tenan. Lek cara kami tuane tak tapo mak plik. Mboten nyun sewunya masyaallah lek cara kena tidum yo kena tidum aturane oleh. Bansos ora ketang wong sugih diratakne jane yang lurah. Ngono lho. Ning lek ora demen mlebu hukuman kowe. Gitu lho ben padha paham nggih. Lah kenapa mesti lek pemimpin ki bener iki? Ora mesti ya akeh salahe. Ning lek salah sepisan aja kok lokne ning ngarepe wong akeh nomor loro aja cegat ning ratan. Lah carane pripun? Mas yo ngene iki ya dadi LPMD lek leren urung suwe. Aku jaman ganti lurah ping pira mawon kula niki tentu guru. Nyun sewu. Ya sing penak moro nyang omah. Lewo, saiki kami tuane rak nom-nom biasa. Lewo, aku iki saiki wis tuwek lho, gek ya rada tipis. Lek eneng bantuan ya katut nata wong. Mesti engko lek eneng program napa dicatetke, ning lek nengkel geger kabeh desa kabeh padha mencla-mencli nyepelekne karo pimpinan. Ndak akan terjadi dunia pembangunan. Damawon, nggih. Nggih. Bapak-bapak menang, Bu. Assalamualaikum. Tak ropel bisa muga niki pun meh rampung. Assalamualaikum. Pengen nggih kagungan ekonomi sing gampang ngoten nggih. Ibu-ibu agemane gelang kalung ali-ali, sandangane sae, daleme apik ngoten nggih. Amin. Syukur lek kagungan kendaraan anyar apik nggih. Lek pengen oleh donya sing kaya ngono tak dudoi tenan. Pemimpin sejati iki sejatine pemimpin ning omah-omah kuwi wong lanang bojo sampeyan. Lah mbok elek kaya tungkel nek dadi bojo niku pemimpin sejati. Daya mawon nggih. Kuwi aja kok sepelekne hormatono sing tenanan ajenono. Rezekimu kuthuk. Allahumma amin. Allahumma amin. Nggih. Lho niku lho. Lah nek kojang ngecaci iki wis tau nglakoni. Nyun sewu. Pak Joko, Pak Guru Joko niku ngerti banget kula niki ana wong lantu. Ning kula niku jenenge Bunyai kasarane nyang aku lek hormat ta. Dasare wong ya ayu ke ya lemu. Alah, kula biasa kula kan bar salat subuh mesti maos Quran terus kula ngaji kitab. Utak speaker wong sak mlarat mesti mulai esuk ngono ngaji. Banter tak banter kula ngaji tafsir kadang-kadang kitab norma tasawuf. Kula ki medun ka masjid jam 6 jam 6 kurang seprapat. Urung nyambet gawe apa blas. Yang mergo bojo kuwi wong ngajeni aku. Teko ngomahe aku mesti papak kopi. Ngomong. Lah masamu kopi iki regane murah ta. Iki lek gawe angel pol, kur wong wedok sing salihah sing jam 6 esuk iso gawe ngeten. Wong sosok gas yo entek ya to yo. Kopi bubuk ya ora mesti leneng. Ning tak delok ibu-ibu kene ya sedikah kabeh. Oh, selo kaya ngapa ya panggang masak itu mendino. Nggih mboten. Ngono tak ajeni pokok saya ilmiahkan. Kenapa kalau orang perempuan berbakti ten gene wong putri iso marai sugih, kok sira dhek iso untung. Bati robihat dunya, bati perkara donya. Masyaallah. Ya aku ya Allah bojoku wong ayu dunuk-dunuk aku. Nah, Mbak kurung nyambut gawe apa-apa teko mesti papak kopi kaya ngeten. Aku tersinggung, atiku kerontoro, langsung kopi ae tak cendang. Serban tak sampene sarung lambi cepet ganti pakaian, kopi tak ombe seruput, rokok tak kebul-kebul. Mergo diajeni bojo, kula mulai jam 6 met jam 6 lho. Nganti tekan sedina utuh tekan bengi. Kula ora leren nyambut gawe mempeng. Mergo disemangati bojo. Nanti tekan ya ini Rene iki rumah samu dolan ngono lah kowe. Ngono piye we. Alah mergo diajeni bojo nyambut gawe mempeng. Ya Allah, jenenge asil iki teko kono tani bature panen sekotak panen 7 kula. Bayare baju niku 5 juta 20 juta. Yo. Bature metu ya ini ngaji ora alah.
jenenge rekeningnya sampai bank pegang nompo. Gorene. Oleh rekeningnya ya aneh rekening BRI, BNI, becak kabeh mergo kula diajeni wong wedok. Beruk kabeh tak omong bojo. Lah jenenge kalunge gede sak cagak tirok. Alhamdulillah kabeh rekening tak gane bojo mergo bojoku ngajen ning aku. Aku ora tau nggo, tak go iki ATM e aku. Lah iya lek butuh solar piye? Assalamualaikum. Ning aku ya tau buyu disengeki dinyek. Eleh, aku esuk bar ngaji mesti turu. Anceng rapi kabeh. Ya aja. Nyun sewu. Tangi turu dadae mampung. Moh aku. Oleh tidak kasak dia langsung makan yang warung 5.000 pecel ngangkat yang tangan geringgingan gue sih kapunan nggih mboten lho lek bojomu kur turu mergo ra kok ajeni ora nyambet gawe nyanti donya ra minggat nggih mboten mula nek keluargane rukun keluargane wong putri iso ngajeni engko wong lanang bagian ning dhewe aja plong-plong ora muga-muga kula dongane rezekine kutuk murah barokah. Bu nggih. Gek nyun sewu niki ora pikantuk snack to. Gek nyun sewu salok dereng didahar to. Mengke kalih puntur lek jek nggo dhuwit karo jajan nika. Kuwi nggih nggugah sing kakung. Ngono lho. Aku ngerti bojo sampean kan bodho yang pengajian ki nyambet gawe kesel awan karo tunggu omah ngene iki. Nggih to? Aja peh mulih kok pengajian merasa suci. Nggugah lawang wis duwer-duwer. Lah kok mosok teko omahe rujuk tani batang lah ngono. Lah kalau wong teko nyekikis kae. Assalamualaikum. Doyo mawon nggih. Sampeyan nyeluk bapake Pak, Mbah apa Mas apa Beb? Apa Papa apa Papi? Beb. Pak, tangi Pak iki lho oleh jajan kok pengajian desa sak menit. Lah aku lek utangi lah wong lae. Mbuh dipangan ora sing penting awake dhewe ngajeni do mawon nggih. Nggih. Lha mosok ditekoni Pak Lurah saged sampe. Badhe ndak pundi Bu? Kur saged sampe. Lek nyauri pergo sing nekoni Pak Lurah 70 meter. Kula wau, walah apa mosok ditekoni esuk-esuk arep mangkat yang muslimatan ditekoni bojo. Ora lho Bu kowe mangkat-angkat esuk wis macak meningan nyati. Nyapa takon. Nyangoni yo kalau wong kekel ning mburi kae. Ya salah. Mulane. Muga-muga kula dongake barokah. Nggih. Nggih. Lek numpang pengin tentrem Indonesia pengin makmur siapapun yang milih mergo sing nyun sewu siapapun yang memimpin itu pilihan siapa? Pilihan Tuhan. Sedaya wajib dimulyakake ngoten dawuh jeneng Nabi do mawon nggih. Kayak ya wis padha bayar pajak. Aku urung lali. Assalamualaikum. Ingkang terakhir kula ajeng kok niki pengin tentrem ayem ngoten nggih. Bersih barokah makmur lajeng teko. Tangga niku penting napa mboten? Tangga teparu kuwi lho. Zaman modern kene isih butuh tangga. Wis ora cukup ngrokoti HP kuwi ae. Ngono saiki wong saiki ora dagongan karo wong, jagongan karo setan ngono. Nyun sewu mansapane wong istaghfar ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparu. Kosiro mongko rugi sapa wong almanafiah ing oleh pira-pira kemanfaatan. Assalamualaikum. Salam. Neng numpang mriki sik usum wong mantu becekan rewang-rewangan ngoten nika. Lek bodho tanggane bodho mantu ya miring ngoten nika. Ya ngoten nika. Lek tanggamu mantune susah kok seneng yo. Ora ketumpangan. Nek ketumpangan ya nek tenan ya. Nyun sewu niki bodho ruwewang pirang-pirang dina ngoten. Wesel nggih. Ya upama lho ya kesel kek ya ragat upama tanggamu ki mantu kek kowe ra diaturi ngono piye upama lho. Kesel ragat kangilan nyun sewu ning padha demen. Niki lho Pak dadene ketentreman.
kesenengan nyun wetu nyun ngapunten dadekne kemajuan nggih mboten nyun sewu wong lek trepengin maju rukun karo tangga kowe bares mawon lek tanggamu iso bangun omah iso tuku motor iso tuku sembarang ngono kuwi atimu melok seneng apa susah ora tahu angel nata niki mulane nggo bersih desa niki sedaya mawon nata ati sepisan sampean lek kurbar pengajian iki lek sampean kurmu metu kuru-kur insyaallah sehat Allahumma ayo baiat kabeh bismillahirrahmanirrahim sing ikhlas sampean lek lara jantung kuru-kur pokok urung stadium 4 mari nggo assalamualaikum ayo bismillahirrahmanirrahim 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 sedaya tiyang niku sae ayo sedaya tiyang niku sae pisan malih sedaya tiyang niku sae sepinten malih sedaya tiyang niku sae kayak karuman pingane lah isine wong apik tok kaya ngene arek nyapel lah marai kuwi ndang tuwek mumet kuwi mergo janjengane wong pegel ngoten lho nggih tanggane anake mulih keluar nggo duit akeh cegeh lah ngene iki yang pengajian ngene iki sosok dadi penyakit tok lah ora melok baiat kuwi mah lah piye wong tanggane ali-ali pledir ngono lah teko omare gembreng layak to mangkat sik Pak iku arep pamer ala aku ndang mati lek caramu kaya ngene. Daya mawon nggih. Kok lek pengin bersih, pengin tentrem, tangga sing kaya ngapa niku wong apik sedaya. Allahumma wis ta pikiranmu mantoto saiki, mulai saiki mengam kabeh wong ki apik. Lah ngene iki mung mangkat nih. Wis pisu bocah. Bang, apa? Rempet, terus merempet murung, dereng wong aku. Entar lego. Kayak motor mergo piro le? 20. Pajeke 350. Oh, ora oleh lewat aspalan aku. Lewat suketan ngono pajek 350 ta. Saya malah musil aku dangan ngene ganceng aku. Wah, sampean iki nganggep wong niku nyuwun sewu isine kur pegel. Niku ning tangga ngoten. Ora bakal tentrem ngoten lho nggih ning nyun sewu angel abot khususe sing sik rada enom-enom apa nek menang pramila manah ditata awake dhewe mulai bayek lahir sretet ngantek tuwek matek butuhne tong nggih ngoten nggih nalika lahir sing grubung ayo muni tangga kek mulih nalika lahir sing jagong dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing rewang wayah dadi manten sing remek mati jam 2 bengi sing mendem lendi roti jamuran ngehno masamu ra roh masa malah bodoh wong itu bodone ning masjid ndak tebir ning omahe noto meja noto taplan noto rodong noto roti ngoten Bu nggih. Ndrayo golek ganjaran. Lah ngene iki ya wong gregene. Apa? Lah ngomong enak wedok nduk sesuk ki jek bodo sedina rotine sing apik-apik aja rontok nesik. Sumpah wong iki mah ya teko ning ora tak dudone. Anak iki kelas 2 aliyah lan 2 SMA sing utun. Lah teng napa lho Bu? Hus. Sesuk ki sing sejarah sing tangga-tangga cedhak penting. Lah wong mlumpang arek kok pameri roti apik ora nggu. Ngantek bodo selawe dina sing mlecinge wong roti sing plasteran. Bareng bodo 30 dina dibuka. Lah dalah. Wis bodo pengalaman ngono ternyata. Masa rotine tengi lah kok nyepeleni tangga ra duwe. Gede-gede sampean roti rodok tengi arep. Cekek dhewe. Ngono iki nyun sewu sedaya kabeh tambah tangga. Nggih mboten? Nyun sewu Bu, ning lumpang ngene iki lek enek wong wedok cek ayu bojone wong sugih, bojone wong mulya ngoten. Lek tanggane mantu ngoten ken riwang adang. Lah kok riwang apa? Oh, riwang
ning arep ngoten niku padha karo Bunyai Kasanun ora enek wong mantu sedesa kok Bunyai kula ajeng mantu kula nyuwun tulung kula aturi rewang isah-isah ora eneng kabeh jenengan penerima tamu ning ngarep dhewe ngono wong mulya mangkat ning undangane keri dhewe karo aku jaseng mening aku mlaku jejeg lebih jago 2 juta nyapa wong sugih sak sirku aku aku ya jejeg Bunyai Kasanun mangkat kita miring kowe iki tak nyeki ora krasa to wae lha mosok gelange 22 tekan ngleket iki kabeh ali-ali sak cingkir-cingkir mlaku dadi biasane sing ngene teklek-teklek bu iki nyapa to aku wis mangkat keri macane kok jekek kalunge tak mene gedene sak jagat ngono iki dawa wis ngangge jilbab lha kok disampirne ngene nah perane gonda kene lha teko mangkat keri wong sugih ngene lha kok mah itu mantu kene iki karo ngene iki mergo dudune ali-ali ku mantu kene lek ora tak pikir ora tak toto ora dadi aku ya isin aku ya kiai aku ya tak getak ning liri nyun sewu Pak lek bojo jenengan klentu ning ngarepe wong akeh aja kok getak seru-seru lek ra pengen disatu sesasi aku ya ojo seru-seru aku arep ngomongi wong blebakan mantu kene iki lek ra direwangi tangga-tangga sing ra duwe buluk-buluk ning mburi pirang-pirang dina blok dise kabeh ora mangan nggih mboten nggih mboten tangga wis sugih ya penting ning sing ora duwe sok-sok malah luwih penting pinter ya penting tangga ning sing ora pinter luwih akeh sok-sok malah luwih penting nggih mboten nggih mboten nun sewu Mbah Lurah ya sing ning arek-arek rada wong penting-penting ngoten lek tanggane mati kan duduk kuburan ya mboten sing duduk kuburan yang rada mendo-mendo ning mburi kae nggih mboten tangga iki kabeh penting dimulyani nggih nggih daya mawon lha aku ora krungu to aku bar mantu 7 dina 7 nyapa wong sugih tak sirku kabeh tak etak-etak ora ya oleh wae ta ning sing tak atur dhewe sanes Mbah Lurah sanes Pak Polisi sanes Pak Yai sanes Pak mboten 2-3 sasi tak ulunge sing tak atur dhewe tukang pecel kayu lah Mas Mbah Lurah rawuh wong mulya-mulya rawuh nyun sewu lelek kayune ra garing war nguntal beluk rene nggih mboten nyun sewu nggo padha mulyane tangga nggih desane tentrem insyaallah Allahumma daya mawon terakhir kir-kir wong wedok wis entek berkeluarga mung rahasia assalamualaikum kupingmu tutup assalamualaikum Pak Lurah Kang Tumiran Pak Mudin Kadis Duwaya bolo-bolo kula pengen tekan sepuh sehat ngoten nggih rezekine kuntuk murah barokah ngoten nggih kuncine kursi tok man sapane wong istaghfar ngremehake sapa wong bi ahli lawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aising apike penake wong urip ning alam donya wal maisyati lan ekonomi pengupa jiwa mergo iki akeh tamatan gonten jurusan terpaksa kula matur tembung ahlun niku sinonimnya kula niki nek yen kan diberi gelar istimewa dosen yang ahli dalam ilmu bahasa Arab satu-satunya wong iku kula iki lho waktu piye wae bahasa adik kuwi lho to ora ngira ya kowe aku sumpah ahli tenan aku ya ora makane kataman alfiyah di mana saja saya diundang yen ora kok pamer mboten saya mau ngomong sesuai dengan kapasitas keilmuan kula tembung ahlun sing artine keluarga niku sinonimnya banyak ahlun usratun ailatun alun itu artinya keluarga. Neng kalau dalam kitab yang pernah saya baca, lek neng tembung ahlun, kuwi dalam kurungnya ora kok alun, usratun, ailatun ndak, tapi zaujatun. You say understand the meaning is wife. Artinya ora keluarga, not family, but wife only. Wis sing ora paham meneng wae.
utang desa. Mula wong lanang lah mbok kuwi arep ngaku nyun sewu wong lanang iki dalam ilmu jiwa kebutuhane loro. Siji pengen urip kepenak, nomor loro gampang lek golek duit. Kuwi lek wong lanang sejati. Jadi wong lanang iki tangi cekek sing dipikir golek ekonomi, golek duit, nomor loro pengen urip penak. Lek tre pengen niku kuncine kursi tok. Ojo nyepelekne karo nglarani bojo. Wis kuwi ae ora usah dodo wae. Alah kowe lawar ngaku warok Ponorogo brengos musak kelut sisih to. Iya to, jenggotmu kena nggo nyencang sapi kurban kodang nu jagat kulon jagat etan ngilmumu sundul langit donyamu separuh nih desa Kumbang eleh gombal wong lanang elek wis ra diopeni bojo keplek ngaku karemu ora karemu kaya manuk drekuku brondol nah engko sedaya manuk brondol garwane dihormati jemaah orang ngomong kowe sewu bojone diopeni jenengan nggih gatekno gek nyun sewu sampean iki sedina ngono di WA bojomu ping pira blas lha iki jelek lho ya to muga kula tulake barokah Allahumma dimulai dari keluarga yang bersih yang sehat insyaallah desa bersih Allahumma naik ke lingkungan lek lingkungane awake dhewe wong tentrem wong apik-apik kabeh sing teko niki nganggep tiyang sae nyun sewu sedaya insyaallah bersih barokah Allahumma tidak cukup awake dhewe perlu dukungan perlu tuntunan perlu tatanan membutuhkan seorang pemimpin nggih pemimpin sejati nyun sewu bojo mula lek tre pengin donyamu apik padha mawon bojone padha diopeni sing apik-apik Allahumma lek pengen uripmu barokah ora kualat sampean lek jende wong sepuh diopeni lek jende yai dihormati jene wong imami jene wong mulang wong mimpin agama demawon nggih cerita Mbak Lurah kula niki ngeten bangga kula ngeten sing nyun sewu ya mendo ya budek ya ora pati kenal agama kula niki sampe nggumun poso dene rak panen dene niku mboten poso ndreya mbok ya baru adminat lima apa roh kula wah ditowo nang kiai lho nang kiai niku mawon urip di barokah ya jangan mergo napa ora kok malah ngedeng sebane mboten wis dhek ngerti lek kuwi ora oleh ning mergo roh kula wah nang kiai didulene wae ngono kuwi masyaallah tak delok anake kursi tok mantune ya dosen sarjana S3 sekarang ngajar di Jogja. Iki oleh barokah wong lek nyepelek oleh perkara ngoten niku. Lek kowe nyepelekne nyang aku, ngati-ati kowe. Ngati-ati wae. Kaya mawon nggih. Ngati-ati wae. Lek nyun sewu ning tuwa wong sepuh-sepuh elek kaya ngopo mundo kaya apa. Lek desane ben tentrem wajib dimulyake. Ngoten kaya mawon nggih. Lek wis ora ya selamat ono parang nyang kuburan. Ojal songi utuh paribasan pola kaya buntute ula tali pijes mibro kaya manuk branjang kaya manuk alam tan kuwowo tan bisa bedah takdir pestening Gusti Allah pestening Gusti Allah namung saged lek mbok menawi tumibolo namung saged dipun rubah kalian donga ingkang penting donga lewat salat kersa pramila niku nggo ngadhengake wirid ngadhengake donga mawon nggih insyaallah barokah Allahumma amin kula adu-adu wong kula niki kiai tenanan nek kula ora ijazahan ya rugi bismillahirrahmanirrahim wa in kuntalan lamun napa sapa sira fi khalin ing dalem kahanan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wa azimin lan kang agung Fakro mongko monco siro Fatihatul kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an. Assalamualaikum. Lek jenengan duwe problem, duwe masalah, duwe penyuwun apa mawon, wirid sing paling gampang niku maos Fatihah. Lek maca piye iki? Katsiron kelawan akeh. Akeh ping pinten ya kebutuhan. Iso muping telu ya ping telu, iso muping pitu ya ping pitu, iso muping selikur ya ping selikur, iso muping 49 ya ping 49, iso muping 77 ya 77, iso muping 90 ya 99. Monggo iki kata-kata ijazah ora tak bulan balen. Wa
in wasol talan lamun tumeka sapa sira ilayati maring ayat iya kan namung panjenengan nak butuh kula nyembah wa iya kalan namung panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balenono sira salasan ing ping 3 lan pun dugi iya kan nak butuh wa iya kan nasta'inu ora nggih salat lho iki nggih wirid kok salah tampa lan nggih salat ora bareng di bulan balen lah teko iya kana butuh iya kana nasta'in di bulan baleni ping 3 iya kana butuh iya kana nasta'in iya kana butuh iya kana karo batin napa wan wilan niyato sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhan ira wa qasdika lan sejonira famabulun mongko insyaallah dinampa bi idznillah kelawan idine Gusti Allah dijajal dhewe mesti sedaya duwe kepenginan renorno kepenginan ingkang sae mugi-mugi dipun makbulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma ini hasil eksperimen bahasa kampusnya bahasa pondok hasil mujarrabat tajribat miraran minal ulama wal hukama niki pun tahu dijajal kalih para kiai karo para alim Pak Lurah Mbah Mudin lan sedaya para sepuh kula matur sok-sok kasar kula matur sok-sok klentu kula nggih pun ayo sepuh pramila namung lumpung sesa mitra pangsami sadenge kula donga sedaya mawon kersa paring pangapunten sedaya mawon nggih mbok menawi kula kebajeng nyebut asma boten enten tujuan napa-napa kejawi kula pengin akrab kalih panjenengan sedaya ridhoan lillah wa li syafaati rasulillah li hajatina wa hajatikum wa khususan hajati ahli lumpang kuliah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Enten perlu napa mawon boten sak sabat tiyang sanes kudu masjid salat sunat sak sae. Fatihah wirid insyaallah sedaya makbul. Allahumma nek isin disalam tonggo mergo rumput masjid sing ora umum yang Tegasari insyaallah tambah tentrem. Allahumma sedaya mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamdal hamidin hamda yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik ya Allah ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadara hadal majlis wa umuman min ahli lumpang kulliha min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlil sholah wa ahlil amal wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlil salamah summa ahlil jannah. Allahumma ya Allah tawil amarana wa sahih ajisadana ahsin amalana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anisyarri ba'adna. Ya Allah aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudik ya ghani ya hamid ya rahman ya rahim. Salimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnah di dunya wa adabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.